Mama Putri cari urut mak kromo beli mak Mak Wulan sing duwe wilayah Jatimunggu majikan Mimi Jajang Kang Mimi Jajang Yayu Wulan Mimi Putri Mimi Kawana iya Mimi Kawana Yayu Kawana sing duwe dapes indah sing duwe dapet indah dapet indah agak majikan apa Andi ayo dalam dikit majikan aja kau mulus ning weteng aja gawe pikiranku ya gulang guli dewek bae
Apik. yen boko ado-adoan wong kanci ulang guling dhewe bae arep kapan kula disandungi matur kesuwun ya Allah terima kasih mangga